Es krim. Domangan es krim. Iki ceritane ning omah kebon, acarane iki nggone Mbak Yuku arep gawe pawon. Iki materiale saka pemboronge wis teko. Kayak panganane wis siap ning kene. Wedang karo panganane. Dele godhok. Kedak samar meneh. Wage. Apalane. Asale dagake. Apa? Dandani listrik. Oh, arep cilik-cilik. Ning kan nganu. Batok. Bathok apa kamu? Heeh. Mah ra ngematke aku. Tempe. Beras minyak. Gawe persediaan. Nah, liar gawe pawon ning sebelah kene. Mburi. Ya ora apa-apa. Darurat pawone. Tukangnya Mbak Ratnu Jul nang kene iki kok pitikul wae kono kuwi sebelah omahku ning wetan. Dok jadi ki mau cen aku. Yo saiki mampen ngene. Mbokmu cilek. Kanggo nek ana pukangan piye? Mangke nak telepon. Mbak Sekar nganu. GoFood. Nang ndi kono kuwi? Walah GoFood. Mboten. Dukoten pun dile GoFood. Ngumpul-ngumpul. Ya enak nggone. Kedai mak. Nganu pangsit goreng niku Ayo iki. kedai mak inem kuwi enak. Nggih. Nasine goreng. Nasi goreng. Rolas 8. 8 aku ya ora ngerti kok aku ora tau tuku yen. Wis. Bismillah. Pembangunan. Mudun ke pasir. Wah cepet ele nyerok nyerok deh. Dandani listrik itu karo munggah-munggah. Oh, was. Sayangnya di sana. Duduk lemah. Dandani listrik barang iki. Soale lampune ana sing pedhot. Jadi dandani listrik, ganti lampu. Belanjane Mbak Yuku masuk iki. Lombok. Bumbon. Serba-serbi dapur. Rong rampung mudun ke pasir. Tapi wis cepet. Sarep rampung. Kuwi diolehke bareng apa beli ya. Olehke tempat beli Ora sing nganggo putih-putih mau do
ngarep. Yes, Memang itu mongke Mas. Waduh, ini copot ya mari. Wes. Rame pokoknya. Arta pedhot saiki, Ci. Yo sak kok jarene. Tak puter sik wae motormu, tak puter sik motormu. Wis meh mulai. Wis delok istirahat. Metuk Lita. Ada sama kebiyen. Heeh. Lah tepak. Jak dene engko, Ci. Ya ngalahi dono.